Nah iki jane bar ngombe obat apa to cah iki kok iso. Mas aku bareng laris malah saya nemen lek kucluk wae. Kula nuwun, Pak, Bu. Ayo. Kula nuwun, Pak, Bu. Lah iki melu kucluk neh arep medayoh cah iki malah. Wis, iki loro renek pilihane kok, Nduk. Ha iya, sitoke kula nuwun, sitoke lit mutih. Ha iya wis. Endi Mbak Elisa apa Utsa? Kok Utsa. Anu Mbak Uun, kok kleru aku sok. Mbak Elisa sik. Wali aku iso makcul lho, ayo. Are padha une iki lho dadi malah. Jengkleng sul. Ya, wis. Saben bengi. Lho, seneng aku lho. Nyawa. Ya siap, Sul. Niki wau sadari dapur gandeng aku wis jajah ya mbokku melu rewang. Tadi aku ketemu Bu Sumini. Heeh. Terus Mbak dari dapur aku nyuwun pokok men aku ra mbayar iki nek ra engko segone ra metu, aku nyuwun sambung wanci dalu. Oke, rebes. Apa-apa ra beres. Heeh, ra kudu mbayar Bu. Pokoke jenengan nyuwun napa dapur harus utama. Masalah nek ra ngene iki Ramadan ade bahaya gitu kan sesuk-isuke. Oh iya. Iya. Heeh, aja kuwatir lek kene mesti kopen tenan. Iya. Tenan luar biasa. Mesti karo Bu Suci, Bu Lurah ki yen aku sak kanca mesti mulih digawani peyek. Ha lho. Peyek? Peyek sing delireng kae lho. Item tadi. Wah, kula nggih lho, Bu. Lumayan kula niku cah kos mengke nggih wadah lodong kan lumayan nggih. Sego nggih peyek mawon tambahi uyah wis jos niku nggih. Wah, wis kowe iki sinden kondang malah kaya kere to, Sa. Kok kere to? Mosok sinden kondang tekan ndi-ndi kok njaluk peyek iki lho. Kuwi merakyat kuwi maksude ya ngirit barang, Dek. Nggih. Rombongan kere kabeh iki ne. Lah iya. Tur Mbak Elisa, Nggih. saben-saben aku mayang nang kene, ya toh. Nggih. Mesti sing lenggah ana mburi lak bapak-bapak Nggih. mayoritas. Ning sing nang nggen musala sebelah kanan mesti ibu-ibu. Ibu-ibu. Kuwi ket pirang tahun kepungkur wis ngono kuwi. Terus kayak gitu ya wis budaya ya. Iku, heeh. Nah ya ben. Tur iki mesti katrem pinarak nganti goro-goro. Wah, masuk. Oh, mbah neng Ngaten kono niku kuwi. lho, ampun pindah lho Bu. Mengke nek rada keju ya rada dingin-ngene lah. Ya. Mboten napa-napa. Niki iya. mengke kalih Dek Umi Hafifah nggih. Oke, monggo. Sembong Nggih, wanci nggih. dalu buat Bu. Sambung wanci Sumini. dalu, nggih. Ya. Ya kancana Mbak Yumu iki. Ayo. Nek lek omong sing apik ya. Wis tak warai lho. Sing marai Elisa malah Tak saya warai bubrah. mangan popcorn. Enak to? Enak. Nah, ade iki gaweke bahan go penonton kok. Lho penonton sakmene iki mesti langsung ning kene lungguh. Kae lho, sindane sing kae. Wah, gino. Kae sing kae gayum-gayum wae. Aku milih sing kae. Wah, sing kae ku manis ora, Mas? Betul. Ah, ngono kuwi. Penonton iki senengane kok ngono. Rasane sinden ya ra, Bu? Mbaten sing kono mesti. Iya. Kuwi lho sinden nomor 4 kok pinggir ki kok mangan. Titeno nang lek bar mangan terus turu yo. Nggih. Ya, cah loro. Umi yang ndongake sik ra iki bersih desa. Sinden ki dongane mujarab lho jarene. Oh, injih. Iya, kan akeh meleke. Nggih. Melek matane itu lho. Melek mripate. Ya. So matane ngono. Beh, judeg aku musuh iki. Nyun sewu Pak Dalang. Nah, ngono lho alus ngono. Saderengipun kula nyuwun wekdal sekedhik mawon. Iya, alus. Nggih, damel kula menyampaikan sesuatu. Ayo. Visi-misi. Kula piye ya? Sugeng dalu sedaya kemawon. Kula nuwun Pak, Bu. Ayo. Kula nuwun Pak, Bu. Lah iki melu koceluk neh arep medayoh cah iki malah. Wis, iki loro renek pilihane kok, Nduk. Ha iya, sitoke kula nuwun, sitoke lit mutih. Ha iya wis.
Wis ben. Nggih, saderengipun kula badhe nyuwun kula badhe Dari sego pecele, Pak. kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa napa nggih? Langganan nanggap Pak Yoyok niki lho. Kaya warung langganan iki. Kowe iki nggo omong sampun kepareng tresnani wiwit Pak Yoyok tasik Joko ngono iso langganan kaya ning budhe ya Pak ya, langganan. Pun ping pinten to, Pak? Mbok ora tak hitung. Duwite Lho, entek. kuwi bonus 1, bar kuwi tambah pisan meneh. Berarti kalih Berarti doso kalih welas 12. doso kalih. Kowe iki omong apa neh kuwi? Kowe iki omong apa? 12 itu lho. Kalih welas. Welas kalih pun. Ya. Tunggal kalih. Sik tak cek sik Elisa. Njajak kowe hitung-hitung siji. Setunggal kalih. Tunggal kalih apa? 12. Ora iso ngono kuwi lek 12 ya kalih welas. Dadi Welase sapa? Welas mami po? Hah? Kelih 1. Heeh. Doso. Lah iya. Doso karo kalih. Berarti doso kalih. Aku iso asam lambung dhewe musuh kowe. Ngene lho, sedasa, terus bar kuwi 11, kalih welas, 13, kawan welas, gangsal welas. Gak boleh. Bar sedoso, sedoso setunggal, sedoso kalih, sedoso 3, sedoso sekawan. Ngono. Aku malah bingung dhewe to ki malah. Ya wis kono sak une-unemu kono. Kula dereng tutuk lho, Pak. Oh iya ding, Om, nganti lali. Terusno Om, ayo. Ngaturaken panuwun, Pak, Bu. Jenengan nggih sampun langganan Pak Yoyok niki. Mugi-mugi rezekinipun panjenengan sedaya mugi-mugi tansah lumintu, Pak, Bu. Amin. Tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap melih nggih, Pak, Bu. Dalange Pak Yoyok mawon. Ya aku Mas gawe nggo Pak Lurah. Kamu bikin buat Pak Hari lho. Pak Hari. Kedawanan niki lho, kepanjangan. Aduh, Pak Hari. Ha. Wangel irang iki. Pak Hari Wabuk to. Nggih, Pak Hari. Hati-hati lho, elek ajar dhewe lho, Mbak. Ha, harus wayangan. Kok tunduk poin lho bocah iki. Mbok apa sik ngono langsung harus wayangan. A. Alhamdulillah dalu niki wayangan. Wayangan. R. R. Rakyat maju, Indonesia sejahtera. Oh iya. Wis ben. Sampun Pak Hari. Ine urung. Lah nggih Indonesia sejahtera. Oh iya. Nah iki jane bar ngombe obat apa to cah iki kok iso. Mas aku bareng laris malah saya nemen lek kocluk wae. Ah iya, wis ben. Nembang-nembang, Pak. Iya. Buat ibu-ibu. Yo. Diaturake marang para juru ladi ya. Oke. Sing masak ana daleme Bu Lurah. Yo. Mangga, sapa sik kono? Senadyan to tangkap bumi langit prasetyaku tan ginggang sarekma lan nimas kanggemas hake Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula anem Mas Kiyoni Barata. Ayo kuwi ya dalang saka Laladan Medion. Sing wingi pas pandemi iki ya nyuli aku ngastana ing Darmareja lan ugi Dik Hafid iki mahasiswa isi pedalangan ya kepareng nunggoni ya kuwi saka Bon Agung kuwi. Wis pinarak ana
kiwa dalang matur nuwun Dik Afid. Wah, ya wis. Elok. Yuk. Yakti pengen tak tembang ning kakungmu dan lila mesti kandhek ing panggrahita angel nggonku mus yen rina banget nglengkara genti yayi sabunga ing wanciratri. Yo terakhir bareng cah loro. Pun kakang datan nendra. Sing gedhe pangapuramu mas bepujanku Sinden loro iki bareng ngangge kuning-kuning ya ketok semu ya nduk. Ha iya. Tandane kok. Ning bareng ketok kulite iki ireng ngono dhek ngangge bayak kuning jan kaya madu mangsa. Ayo. Ayo kari dilati ya. Ya sih, kok sih Elisa kok sih. L gitu. Ya L. Nah. Oh iya ki Elisa wingi baru ulang tahun ceritane. Oh iya.
10 Agustus ulang tahun. Oh. Lagi pira umurmu, Mbak Elisa? Oh, tolong jangan tanyain itu. Lah kenapa? 17 tahun. Allah. Itulah kaya ngono polae ora. Ya semoga panjang umur, sehat, Amin, aku sukses. Ndang rabi. Hah? Ndang rabi. Dang rabi? Aku mumet nek rabi. Lah ngopo? Kok lek nyinden nek duwe anak. Wah, Bukesi ndelokke Bukesi wele mumet ngono lho. Mumet ora mumet. Iya, ya pakaiane dalang, isih engkong nyekolahke anake, sing ngurusi kerupa. Carane gampang. Rasa menikah ngono piye ya? Lho, kudu ngerti carane. Pamane ki rabi karo dalang ya upamane ya. Upamane ngono piye? Oh, ben sampean ra terlalu repot. Dadi bar sampean rabi karo dalang, ku dalang kuwi kon rabi meneh. Oh. Dadi sing ngurusi wong loro. Bahu membahu. Oh, kerja sama ngono. Ide bagus ning aku merasa dibodohi sebagai wanita ini. Iya. Ngono kuwi. Mendah boyo yen tasina dua kali ya. Elisa jogete kena luwes pancen kulino. Ayo, ayo. Umi iki lho jogete kaya kelebon orong-orong. Coba latihan gini. Latihan gini. Oh, parga yang ini toh? Ya, gini. Wes iso. Gini. Lah, ngene iki. Tenak dudung, tenak dudung, tenak dudung. Sing kene kudu kuat. Nek ra kuat coba tak goleke apa ya beban. Ngene iki kari bawa. Tak cekel. Ya pargoy. Ora apa-apa, ngomong ngene Mbak Elisa ben diajari ya. Iki arep nyinden karo sumo iki. Iki lagi hit, Pak.
Lagi hit. Iya. Kuwi jogetan apa jenenge? Parkoy. Heh? Parkoy. Oh iya. Oh, Malah kaya pitik ya. kaya denden sawah malah ngono. Oh iya. Enak-enak ya ora. Yo, lanjut. Mendah boyo yes kita urip lan mantiko mesti bahagia selain hati sayuara Tontonan ini hanyalah hiburan semata dan hanya dilakukan oleh profesional. Ping gunung sik apa arepe Capeng jambu gunung niku sae nanti sinden-sinden menyepakkan parikan-parikan. parian. Iya. Ini mau Mbak Uun apa Bu Kesi? Oh Mbak Uun. Tadi Oke. Mbak Uun udah maju, tapi nggak apa-apa. Oke. Mbak Uun lagi kita jengglengkan berdua. Ya, karo sinden liyane nyapake parian sing ene hubungane karo doa untuk Darmareja ngono. Ayo. Ya Mbak Un, pancen iki lagi hit kok iki. Ya, lagi. Mumpung sing Himnya kaku Madiun, ora artisnya Madiun loh. Iki, heeh. Piyai laris ora umum Mbak Un iki. Nganti larise esuk tanggal 18 karo wayangan dhewe. Ayo. Iya, iso mayang tau. suran Mbak suran Oh, suran. nggih Suran sing mayang sapa Mbak Un? Tulis sindu harus apa? kali Mas Adit Mas Adit. nggih nyuwun Lah- pangestune nggih Pak yo Lah Danang. Danang nggih Oh iya. Sindu kali Danang Mm-mm. kali Adit Yo ngangge gamelan wis kok. boten tip yo nganggo gamelan mosok wayang ora nganggo gamelan sampean ki lho yo Iya ngono kan nesu lho aku gur takon kok ya. Nganggur ini loh. lha mosok wayang ora digameli yo piye tapi ya to riri Ayo. Mbak Un, ai peraturannya piye Mbak sapa sing nembang, Iya. sapa sing jenggleng. Dadi sing nembang-nembang, sing jenggleng-jenggleng. Pingsut gentenan. mosok wedok karo wedok jenggleng-jenglengan Engko aku misalnya nembang, berarti Mbak Un Iki jenggleng. yo ki gitu. purno ki Un iki gur jenglenge dadak lanang wedoke ngopo? Lah Pak biasane ngoten niku kan sing joget ngoten niku kan wong lanang ngoten to. Heeh. Oh iya. Mosok iki wedok karo wedok jengleng joget. Ya Paling ora. gak nggih enten sing lanang sitok. Besti Pak. Oh, napa wiyaga dari Madangkarao tim. Nggih, mbok dibantu ngoten Pak. Ya sapa cek ngono lho sapa tak. Sulomon. Oh iya kene Mas Ulama kene ngancani. Ngono. Ayo. Anu disepati to Besti. Ayo. Yo kene yo Mas Ulama yo pinangkanono ki pamundhute Mbak Un. Ayo to. Mbok ra ngono kuwi. Besti kita. Lho wis mokrong lho ayo kene kene. Tong teng ting. Yo. Ting tong ting teng tong. Ayo Mas Ul. Ayo. Ayo Besti. Inilah dia Sulomo, pria dengan tinggi 159 cm dengan berat badan piro ya kira-kira 30 swidak. Pawakane gagah gede cilik. Ngenyak lah kuwi. Gagah gede ndak, Ding. Apa Besti? Arep ngomong apa? Gak omong, Mbak. Iya. Wes ki jenglengen sak remuke kuwi lek ngono. Ayo. Jenglengan milih, saiki milih arep mbaun sepo aku dulu. Nang milih. Loh, Tekno. tekno duwo lho ini. Ndang to. Lah mikir ngantek tekan Afrika. Teh kaya apa? Ayo. Ndang sapa, Guys? Sapa sih langsung lho ngomong. Manut Pak aku, Pak. Oh.
Mendi Mbak Elisa apa Utsa? Kok Utsa? Anu Mbak Uun, kleru aku. Mbak Elisa sih. Wali aku iso makcul lho, ayo. Are padha une lho dadi maneh. Jenggleng sul. Ya, wis. Saben bengi. Lho, seneng aku lho. Nyawa. Ya siap tuh. Angger wong lho iso jenggleng Mbak Elisa iki, ayo. Aku siap siap belum sul nah kak kamu diem sih aku yang ngejengkleng aja wedi kok wedi kira aja wedi kowe wis medeni apa aku koyo bertari dulu Kancane ra penak iso wis medeni lho. ora besti Ayo. Aja ganti Mbak Un, wale Mbak Un mesti semangat deh. Pesti yo nih. Yen memajang mongkar Ose ngenteni kendang kok. Bocah ki terus rangge aturan. Lho. Sul, kose sul. Kula malah gila. Sing biasa besti biasa. Sik to. Biasa. Dol ini Mbak bisa. Piye? Dol. Iya. Ayo. yen memajang mongkar janara kuning janara kuning Ayo. Ono. iya toh kita kok Loh. Kok dadi ngidul piye kowe? satu atau dua pilih Uun atau saya yang kamu suka satu atau dua pilih Uun atau saya yang kamu cinta Kowe iki lho Sul. Wayahku barang main jengkleng kok ning Mbak Elisa iki piye to kowe iki? Wis polahe kaya ngono iso wayah jreng kok ning Mbak Elisa iki piye kowe iki? Heh? Ya wis enos kono. oh jangan menyerah masih ada berapa larik lagi Oh iya. Gak gendang ngono. Ning ndi? Wis bar Mbak aku isin aku ngene. Ora wis bacot. Andane wis ngisi-ngisini. Iya. Siap Sul. Pindho iki. Ayo. Loh. oh lama jeruk makan jeruk mah milih Pak Taslim Wah, bocah mana hadap iki piye? Ning atase Mbak Lia piye antem iso diparani. Iki lho wis jan. Biasane bocah iki terlalu don akhirnya ngawur ngono lho. Ya Un.
Ya, iki palaran genah nyakil iki. Ya. Kayak anu Bambangnya Mbak Elisa, kowe cakile perangan. Aku sinden. Lah buta babrahe kowe nun. Mosok cantik kayak ngene buta. Dadi Mbak Elisa dapuke dadi apa mau? Bambangnya. Bambangan. Nggih. Terus Mbak Un dadi Kula sinden, Pak. sinden. Lah terus Sulama dadine iki. Ya ta? Dadi buta kancil. Aku melu pake, aku melu pake. Ya, Un. Pacita. Wah, lah kalah. Oh. Jarang lo karo Mbak Elisa wis agresif kaya ngono ndang to. Kowe iki lho. Entekno. Sing kok dekep ki apa? Mau sak ceplukane didekep lho. Ayo, lek mu nyakil iki piye? Nyakil lho, nulundung tandhe. Lah kowe kaya ngulur kabel ya apa? Iki arep nyakil apa dadi tukang son ora? Mana? Ya. Panas hutan. Arian. Ya. Iki wis saka Mbak Lia sih. Ayo, Mbak Lia. Ya. Mangan sego. Sego. Besti kene besti. Lawuhe tempe. Awe tempe. Warga Dharma Reja. Mugi kathah rejekine. Sik Bu, Pak, le ngamini ya nganggo laras. Ngono dadi Allahumma amin. Ngoten nggih? Jirolu. Allah. Sing hop Pak Dalang. Napa? Sing mburi mriku dereng ngamini lho penonton yang mburi Pak Ayo ora kompak iki. Oh, iya. Mosok ibu-ibu tok ayo bareng no Pak Dalang. Iya bareng yo, kabeh wae sing merasa warga Darmareja, mergo sing didongak jenengan iki. Jirolu. Allahum. Ibu-ibu lho karo laras pleng ngono ora gelem nyinden lho. So tahun ngarep sindene sampean kabeh, gelungan. Ayo mesti kepoyo hae, ayo. Terus Mbak, ayo monggo iki Mbak Gisel, ayo. Mbak Eni Sagita. Wis ganti dino iki Eni Sagita. Gonta-ganti. Ayo. Hanjengking. Duh. Iki kon ndongakne wong Dharma kok malah jengking. Lah kula ngriyahketen senengane jengking. Oh, arep tahajud. Nah, leres. Jengking Terus karo mekangkang. duh, Apa kuwi? apa kuwi? Tinimbang beling monggo sedaya warga Darmareja sami-sami hanonton wayang. Dalange Pak Cahya Kuntadi sing bagus dhewe. Iya. Ayo, apik kuwi. Gawado-ado gurun jengking nang kene ayo. Bu Kesi. Tuku meja Lho ku meja, lho ngene Bu Pak Lurah lek kuwi. Ya. tekan Madiun. Terus Muga-muga warga Darmareja tansah guyub rukun. Semuanya. Yuk. Allah.
Matur nuwun. Waduh. Dirijene galak men to. Iya. Yo, Umi. Ya. Waja. Apa? Waja. Heh? Waja. Oh, Wajah untu to. Ayo, iki lho waja iki lho, untune semene lho, ayo. Waja. Lagi sakit. Mbok ning dokter, rasa nyinden sik. Sedaya warga Dharma Reja. Ampun to, Pak, malah mang dongane padha sakit iki piye? Sik ora iki. Nggih. Sedaya warga Dharma Reja Heeh. tansah melejit. Melejit karire, melejit rezekine untuk Pak. Allahumma amin. Ayo wis. Gula-gula. Oh iya, coba iki. Genti, lampore genti ya. Lampor lampor? Lampor apa? Lampor itu adalah wanita yang cantik sekali. Lampor. Sampeyan lek Sulawesi to karo Nggih, benjang nek ngundang kula Elisa Lampor nggih. Oh iya. Elisa cantik banget. Nah, lek Bu Kesi iki piye? Bu Kesi, kamu malam ini sangat lampor. Kita berdua lampor. Iya. Ngucak moto. Apa? Ngucak moto. Oh iya. Terus melumah. Aduh. Boboki lho, kan ngantuk. Warga Desa Dharma Reja pimpinan Pak Hernanto pinaringan kathah berkah. Allah. Mbak Uun wis siap deh. Wis lucu iki ketok engko. Mboten, Pak, mboten. Besti wae arep parikan ora Besti? Sulama timbangkan parian wong diantemi mon Pak kula. Ayo Mbak Uun. Mangan jenang. Mangan jenang. Ngombene es teh. Ngombene es teh terus Sing nonton wayang rezekine akeh. Amin. oh, sing amin ben kono. Lah kula nggih pengen ngamin lho, Pak. Dibaleni sik sing tertib ora gawe aturan dhewe-dhewe. Ayo. Mangan jenang. Nah. Ngombene es teh. Betul. Sing nonton wayang rezekine akeh. Amin. Sing amin ben kono. Dadi rezekine akeh, sing kono gen Allahumma amin ngono. Lah kok Allahumma to, Pak? Rezekine akeh, amin. Ngoten to, kok Allahumma gitu. Lah ya amin memohon kepada Tuhan ngono lho. Oh, amin memohon kepada Tuhan. Oke. Kok angel men tak cokot lho kok. Angel rasa digarap. Iki gendeng saiki bae. Kowe arep parian Rasul. Besti, parian Besti. Kowe milih parian apa diantemi? Ayo. Diantemi, Pak. Parian. Ya wis. Panas udan panas lengaleng capek gunung. Awakmu kok malah meneng ae. Lho, kula Apa kira aku ora ngerti? Ora sport. Kowe tau gawe ganong to kene omahmu dasteran abang kae. Ayo. Ayo, Mbak U. Pak, niku udah kula nyinden, kula senggak. Impone Mas ngono mawon. Angel pancen angel diarahne mang Aja digarap, aja digarap nek angel. Pun diawur mawon. Ya yo. Nadyan wadon
para suling padang sana kali kula apa setia ning kelakon kono ya padha inumane banyu ngasul nggih Salim sero Bapak. ya iki sampean kan wis berpartisipasi enggak heeh sapi suarane piye arep apa enek sapi suarane arep Matur nuwun, Pak. nggih sami-sami ayo Resti Kok Yo, wis Mas. lan joget susuk 50 tekno. iki kaya tukang parkir iki Elisa malah ya mangga lajengipun caping gunung Dek jaman